Kowe kang suwun sini. Kepareng kula ngaturaken sungkem ing pangabekti. Mugi kunjuk dhateng wasa sampeyan. Panjenengan ngaturaken sungkem pangabekti. Mugi kunjuk wonten asa dalem sinuwun. Topo. Kok aneh. Aneh ingkang kados pundi. Kula nyuwun pirsa. Inggih. Wonten pundi tegesing pangwasa? Punten dalem sewu. Tegesipun pangwasa menika tiyang ingkang kagungan sedya menapa kemawon saged kasembagan. Mila mboten mokal menawi kathah tiyang ingkang sami ngoyak-oyak dhateng pangwaos. Ados ingkang paman lampahi nggih. Kok kula sing Paman menika sampun sepuh nanging nyempelekaken dumateng kula dipun anggep kula niku dereng ngertos napa-napa. Panjenengan dhawuhaken Rorohoi kaliyan Tejaning Lat. inggih leres. Ateges panjenengan nggadahi gegayan ingkang wonten telenging ati ingkang blorok kaliyan kula. Sinuwun. Sinuwun kok saged ngendika ingkang kados mekaten. Aku sudah cilik, Paman. Kula mangertos tlonjonging manah panjenengan. Sasampunipun Tejaning Lat Palakrama dhawuh kaliyan Rorohoi. Temtu kemawon badhe keprek aben bentak sirah kaliyan. Tejaning Lat jumeneng nata ing Mataram ulung tanwurun panjenengan ingkang lampahi ingkang nyetir ngubengake rodaning pemerintah. Sampeyan dalem kok dumugi semanten jenengan. Paman. Tejaning Lat menika sinten? Nggih putra panjenengan. Nah. Nek kudune sing wenang ngrabekke ya ndhawuhke malakramake Tejaning Lat niku kula. Panjenengan lepat, Paman. Kula wani njawuhaken putu kula Tejaning Lat jalaran. Sampeyan dalem menika sampun kathah selera. Pinter golek pawadan, pinter golek crita, pinter ngarang sing tundone mung kepengin golek kamukten supaya waktu tok anggap ora ngerti. Sinuwun. Mboten ngaten menika. Kula ngertos. Pancen sampeyan dalem menika mboten mirsani pripun kawontenanipun para kawula menika. Kasunyatan sampeyan dalem ndamel segara yasa. Ngendikanipun badhe kagem ngoncori para mungkesna. Namung nyatanipun sak sampunipun dados segara yasan. Namung kagem siram dhateng para garwa selir panjenengan. Naminipun menika namung kangge remen-remen. Mboten mirsani
panjemplingin para kamu. Paman. Sampeyan tau matur. Tegesing panguwasa niku apa kang digayuh bakal lakon tanpa sembarangan. Kuwi wewenangku sakarepku. Sakarep kula, Paman. Menapa kedah ngaten? Menawi sampun kuwasa lajeng cak-cakanipun sewenang-wenangaken. Panjenengan malah ngguloni kalian kula. Panjenengan wani kalian kula, lah wani kalian ratu. Sami kalian wani kalian negara. Panjenengan dina niki kula pidana pati. Loh. Iki Paman. Sampai lajeng kula pidana pati kok mendel mawon. Sampun malah sampun. Ini kau badhe sowan wonten sampeyan dari. Prajurit, Bibi lan Paman Pangeran Pekik Dlandang alun-alun dukung gatung. Sendika. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Marina Entertainment. Oke. Yes. Keluarga Marina Entertainment mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon Maaf lahir dan batin. Tak mesti